Yuk. Lelakonku jamane nalika ing pamulangan, aku duwe kanca putri Gabya, ayu lair lan batine perlune keton kowe rapi dhisik kowe mesti. Lah iya. Katut keton rapi dhisik. Jebule ning Bekasi iki. Lah umurmu ya beda kok ya laire kok ya. Beda ya. Beda. Oh aku berarti lah lahir kemrungsung pian iki ya. Lah kemrungsung kowe iki jane keton. Keton bingit mesti kowe iki. Ayo sing keri-keri digawe tukulane apik-apik malah. Oh lah ya kowe. Iku ne wis beda gizine iki wis beda. Heeh, gen-gen karo gizine ya. Gizine. Gizi. Gizi. Beda ya. Beda. Lah kowe pangan mau apa biyen kae? Aku paling banter ya botok melanding. Lah to. Lah iki ki mau panganan iki wis beda. Apa spaghetti ya? Hah? Spaghetti. Kae lho kentuki kae lho. Kentuki? Heeh. Oh, enten panganan kentuki to, Mas? Enak. Oh, kowe kira. Oh, lah piye to, Pak? Lho, aku kan mocone. Lah kan tulisannya kentuki. Oh bahasa bahasa. Oh ya wis. Ganti Kentucky. Kentucky. Oh, jajane. Aku wis pinter lho, Pak. Kowe kurang nganuke Gatot kuwi lho. Lah iya. Lah kowe sing ngajari ya kowe kok bahasa kok kemasaku kok aneh banget bahasane kok. Aku ya melu-melu ngono lho, Mas. Oh. Ayo kowe mau kowe mbahas kowe mau dari kowe aku ya bingung kok, Mas. Nek nang omah iki ya bingung. Enake nggur wong loro nggur neng-nengan wae. Aku tak takoni lah kowe nek apa arep njuke piye wong njuke nggur setahun pisan. Kuwi kok ya terus curhat iki lho. Lah iya. Lah iya gumun kok njuk kok nggur setahun pisan iki. Aja buka wati ning kene iki. Kuwi kon kono. Oh kon kono. Kono rasa oh, beda. Dibuka. Kono. Beda meneh. Beda meneh ya. Beda. Karo wong liya kok bendino. Apa kuwi ngumpulke anu sampah limo ya? Lah nglumpukke iki mau lho bendino kuwi lho. Ya. Diatur kena yuk. Mengselerana para Thank you.
lan lakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri Grafia ayu lahir lan batine tresno lahir batin iki termasuk bali ke Pak Ce Paino bibar niki napa Pak Ce mengke meneh wo sing condut ngoten lho Ce nah ya ben leren aku ngono lho Mas ah iya ngesane kowe kok nduk isine seragam terus aku ya piye wes nek sore duki mangke pripun dangdutan yes. Oh. Lah pripun? Seragen aku. Mburi engko ya seragen wong pasar obor kok seragen dangdutan iki po enek critane. Mas, sampean iki salah golek kanca kali yo, Mas. Ayo. Wes. Pokoke engko sampun riyen, Je. Nggih. Yeah. Bali yo, Mas. Nggih, Pakde karo Bude biasane terus joget dhewe. Apa langsung nggih? Pokoke tetap di sini. Oh iya, siap ngono, tenan kowe. Diberkahi wong pas ning kono kowe ngasih tekan sore kok. Ning kene kudune tekan sore ngasih tekan magrib. Aku nek dhewe wis entek iki ya sok lali kok. Nggih. Okay. Weh, jadwale akeh okay. Layak. Mangsaran para pisah. Sang mentri,
se samotro lelumban ning asmara sitek senku mung anggarit mendung atiku kang guyung tansah kedarung darung Masuk Masuk Masuk
penasaran. Salat saya ingat oke, tidak mau makret lau isat jangkepe raya kami ditambah salat sebaik sesep matur nuwun, Pak.